Cinta ibu kanggo tak sending. Kena ngopo wong lanang sing sending karo Kanjeng Ibu ora dipidana pati. Kuwi tegese ora adil. Ger, coba damri tak kandhani ya. Ibarat penyakit ki ngono, ibumu wis ora ketulungan. Wiwit saka pucuk rambut nganti jempol sikil wis kebak penyakit. Wong lanang sing lambangsane karo ibumu ki ora mung siji loro, nanging wis akeh. Sopo sing tumindak sendeng karo Kanjeng Ibu? Kabeh mau Sentana Maespati Barko. Yen Sentana mau tak pidana ora urung netepi tembung kriwikan dadi grojokan. Guyonan gojekan dadi tangisan ngeling semi Koko Prabu Hariwati Narendra Maespati. Barko Inggih anakku, kowe sanggup mateni ibumu ora? Aku sanggup mateni ibu. Orang legiwa jebul sing tumindak sendeng, jebul sing selingkuh kuwi mau ibuku dhewe. Yo satriya imana tembunge kudu iso ditindakake, kudu iso ditepati. Yo aku wis badut saguh. Ibu renuka kowe mapan ana ngendi, Bu?
menika lho kok senengane jawel-jawel kula. Ora apa-apa, Yai. Lah ora oleh dijawel kowe iki ayu, aku seneng kok ora oleh dijawel. Wong kok ora ana cacate nganti wiwit pucuk rambut saka dlamakan sikil. Nembang yo pinter. Ubet yo pinter. Iya, Renuka. Aku tresno karo kowe, Renuka. Iya nggih. Tresno paduka kula nggih cinta paduka. Aja ngono, aja ngono. Lagi kula kan sampun nate lelati kalih panjenengan, malah sampun kaping kalih niki lelati kalih panjenengan. Iya, iki mau oleh awak dhewe leladi tak sewakno kos 50.000 per jam niki wae. Kok boten ten hotel iki mawon. Ora, aku lagi bongkek, ora duwe duit, aku kere lagi ya. Wis, moro gage bacutno leh menembang Renuka. Ayo, mlebu kene. Moro gage, tak diuculi, kelambimu diculi, ndak. Ayo diuculi kelambime. Paduka niku alon-alon mawon to. Allah, apa lho niki lho kok jawel-jawel tepok-tepok. Iya. Apike ngene, cah. Paduka niku lho sabar iki. Iki ngangge pemanasan riyen to. Ayo. Iki kurang siji tak diculi iki. Kurang siji. Yo, tak diculi. Yo, kene. Iki paduka. Alon-alon mawon paduka niku. Kronik jawi tentang cilik-cilik boten mudah. Paduka niku. Apa paduka niki lho. Tenang ya, apa? Wah. Sip Renuka, jos kowe Renuka. Sesuk neh yo Renuka. Aku tresno karo kowe, Nduk, Cahayu. Wah, tresno paduka. Kene. Barangku ki mau piye barangku? Jenengan sae sanget kula remet barange jenengan. Kula remet sanget barangipun panjenengan iya. Jujune aku mau sore malah wis jamu to. Pantes kok Padya jamu iki wae iya Renuka. Aja kuwatir. Mengko bar iki kowe tak jajakno. Kowe pengen apa? Pizza, burger, apa bakso? Kowe pengen iwak nyambik ki mawon. Wong wedok seneng iwak nyambik. Kowe sing wani menungso kanjeng ibu. Mati dino iki kowe.
rindu Pak Sawadon iki sapa? Aku putrane Ibu Renuka. Kowe sing wani bergojak, kowe sing wani mrawasa karo ibuku parat mati dina iki kowe. Wah. Sawangan kena kapakku kena watuku mati kowe. Ayo buta nono anakmu. Sumo kasan parane kekono bang sumiran Ibu Renuka, ora kagebu madhep rene. Iki anakmu Joko Tani. Iki anakmu Joko Tani, Bu. Aku dikokon dening Bapa Risak Geni supaya goleki Kanjeng Ibu. Sing aku bakal matrapi Pitono Pati anakku. Apuranan ibumu yo apuranan ibu sing luput ibu sing luput aku Joko Tani moro kakek pateni aku Joko Tani pateni aku ibu. Wah. Nadyanto aku dipun utus karo Bapa. Nadyanto aku dipun kongkon karo Bapak kon mateni kowe. Aku ora tegel, Bu. Anakmu ora tegel. Kowe sing wis nglairke aku.
Kowe sing wis gedheke aku. Aku ora iso dadi apa-apa. Ngapurane anakmu ya, Bu. Aku njaluk sepuro. Ibu ora kena mati. Ayo, Bu, tak boyong ning tengah alam. Tak gaweke gubuk. Kowe urip ana kono ya, Bu. Mengko yen perkara mangan tak golekno. Kidang tak golekno kidang ayo urip ning tengah alam kono, Bu. Kene luwih dhisik. Ibu aja ning ngendi. Ibu ning kene wae. Ibu aja balik ana ing Pertapa Jatisrana rasa. Yen perkara mangan kok tak golekne wowohan ana ing tengah alas kene, Bu. Perkara bapa risagene mengko aku tak mateni kidang mengko gedhe tak paringke bapa lamun to kuwi gedhemu. Iya anakku, aku ngaturke kuwi panuwun yo. Situ tunggal sesuci ning kali tengah alas kene luwih dhisik. Sesuci jiwa, sesuci badanku. Ojo suwe-suwe yo, Bu. Aku sing bakal ngandani ana kene. Yo ger coba dadi. Ora suwe tak raut. Atus. Penak rasaku. Aku ora kuat. Aku ora tegel nyawang ibu nangis. Aku ora tegel mateni ibuku dhewe. Bu, apuranen anakmu iki yo, Bu. Dikuat-kuatke luwih dhisik urip ning tengah alas kene, Bu. Saya ora penak rasaku. Tak susul aja suwe-suwe, Bu. Gusti kang murbeng jaga kula nyuwun pangapunten kakang panembahan risageng kula sampun tumindak sendhek kula nglakon meneh kalepatan kula nyuwun pangapunten pramila wis ora pantes urip ana ing alam dunya. Coba tani apuran ibu muloke, coba tani pun ibu bakal pamit. Coba tani kakang panembahan apuran kula kakang Gusti. Kula nyuwun pangapunten Gusti. Kula nyuwun pangapunten Gusti. Ibu.
Aku saya pengen ditenggani ibu. Bu, ampuranan anakmu iki ya bu. Ayo bu, tak golek ke usoto. Kowe aja mati. Tak golek ke usoto bu. Anakmu sing bakal musadan iki mau kabeh bu. Kuat-kuatke bu Renungko. Sumot aku ono ngendi iki bono kene. Iki aku sing bopo Kanjeng Ibu. Dikuat-kuatke yo bu. Aku saiki wis entuk gaman kang aran Parasurat Bargawa. Dikuat-kuatke bu. Cuma muga-muga gaman kuwi sing bisa jejemean sing bisa nonton lakumu cuma bu. Bu Renungko. Bu. Bu Renungko. Bu. Ibu. Aja ditangku. Aja bu. Ora. Bopo penemban risa geni. Aku njaluk tanggung jawabmu Bopo. Gegono bang sumirat Bargawa Jama Dakni, ibumu iki wis kok pateni Jama Dakni. Bu, ibu mati dhewe. Suduk sarira. Rama Penemban, aku njaluk tanggung jawabmu. Ayo, Kanjeng Ibu digawa ning Patumangan, aune dilarung. Ibumu ora pantes dilarung, Gel. Wah, parah. Tembunge wong tuwa ora duwe rasa welas asih marang garwane. Bu, ayo Bu, awumu tak larung dhewe ning Patumangan, Bu.